sang pati sigra anata baris nyawiji gumala dampyak kumragut lampahe pinarung rapya watang anggati kumalarang bai sora iku moro Prawadya Bala Cipta Budaya. Ayo kan satriya satriya satriya. Rupa sarae wadya kumpul budaya prajurit kula padha sing ati-ati nggih cipta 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 budaya lah he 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 ayo kerengan ya kota bagus sing ati-ati oka yo lek bagus kaya ngompo olah kawuran dan pola sanggruning awan iki ger amin yuk Pak Udi mandor Gunung Bolo matur nuwun rawuhipun Pak Udi. Hei. Pak.
iki lho Mbasku. Yo. Pak Joko. Pak Joko. Lagi Pak Sis. Ois. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Ram lompok loh. Hey, hello. Ayo lho. Ya iki lho. Sopo iki? Yo. Ha yo. Ois. Yo. Ha. Yo. Hoi. Lahmu kok. Hey. Lahmu kok. Iki lho bocahe oka sing alon-alon bae bagus. Mas Bendot ngatur nuwun rawuhipun. STS Sound the Scene Audio. Yo. Ya. Ayo Pin. Hey. Ho ya. Ho. Dokter Andes Sepetu. Hey. Ayo, iki sapa ya? Ayo. Sing hati-hati. Woi, ayo Kang. Kang Gostur. Nah. Ayo yang beriak-beriak dengan tiasi gitu. Udah. Ayo longger. Dewa Satrio Sanjo Cipto Budaya Kembara Cahaya Kelem
Matur suwun Pak Udi. Hok Kang. Nun. Kanca-kanca diri budaya saderipun wonten mriku katuran pinarak Pak Udi Mandor. Asik. Ya. Yo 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 ya. Yo. Hok Kang. Ya. Sepeda malih menika kagem Mas Gondes sing saka Ganjur. Katuran pinarak Mas Gondes. Oh. Saya gugung tentang bayi kali tentang keket. Siji bakal siji langge karamung terlalu cipta budaya manwe. Oh, kok. Ya iki kang kawinastan dening para satriya ning nagri. Kang samangke bakal ngoyak-ngoyak dening bangsa Walanda manwe. Lolo. Lolo. Brontong kalian yo pinter hati-hati Bijak menapa lewat
ngentos disusul manisipun gundul ulate kok njagadul pikirane modal madul kono mung kendangan jengkol ijo Aku wis bener. aku ki yo guyu Nyapa? ijone ora metu ki mengke Urung. Tat, ijo tat. Ijo. Batet ke Mbak Astu. Nilar kersa kersa kepriye saya tangeh lampun labok sampun wonten kesan Ayo dong, ayo, adik. Oh, ya. Kakek Dewen Rawuh, menika wonten painipun Mbak Mudin, Mas Amin Katuran Pinara. Woi, ayo lho nggih, padha sing ati-ati cipta budaya. Thank you.
Brata kang seneng atine iki kanca jaranan cipta budaya ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri melestari ngembaka ati Gondes kang gondes lek wani rene rene Kanca-kanca seprejo matur nuwun kawula. Ayo lo Kang Gondes. Lagi matur nuwun Mas Rudi Batang Saren.
Ya ben ono lho jarane dereng kita lho. Kita kelak. Mikse. Ayo, lan iki kanca-kanca Suberjo, Kang Gondes. Tak parani apa kowe marah dhewe? Oh, ning mburi, langsung berkumpul teman-teman ning mburi wae. Lan iki Mas Udi, Pak Udi. Kene Vanas Pak Udi, kene Vanas. Rina wengi dadiani lawan prasaja alus bebas putra luhur mangkutine para putra-putri tercipta budaya Mas Rudi. Ayo ger. Lole kakak bagus. Sing ati-ati sawadya balamu ger.
yen. Wah iki maneh. Yen lan aja tanggung-tanggung iki lho bapak nongger wae mati dening aku yen. Wah. Siji ayo maju kene satriya ger ayo maju ya iki lho para putra putri cipta budaya ayo lu ya iki lho ker ora padha prayitna cipta budaya ya mangala